Alah, tuas no duwe anak siji ora kenang gue wang-ewang. San? Asa? Sok sore aku bengi sing digocek HP we. Ayo. Nah, maju ngerti. Anak Dipit. Nah, terus maju. Terus. Gue anak siji gaweane ming dolanan HP wae. Apa ora awar karo kancane. Sedina ming lengket karo bantal. Iki yo kabeh iki salahmu, Bu. Lho kok dadi nyalahke aku to, Pak? Ya genah omah bolong kaya ngene iki yo duwe PKH nggo tuku HP. Ora bukuke dapur kowe. Lho, kok duit PKH? Iki rak yo duit oleh-oleh sunatan wingi to. Duit PKH. Wis ngaruhke gorok karo Kang Pardan. Tetep kono ora kendep. Alah malah jadi pamuk kabeh karo aku. Kaisan. Kae lho, San. Kae lho, San. Bapakmu ki wis pamuk-pamuk kowe iki kak ya ningok wae ora lho. Jon. Ayo. Jan, pusing ngrasake cah saiki iki. Karo wong tuane kok ya nyatek-nyateki. Hasan, ayo jalan. Hasan, Dolan yuk. Hasan, kae lho, diampiri kancamu krungu ora? Ya kancane kuwi ditemoni. Terus, yuk. Pripun? Jalan. Boleh ya Hasan ya? Tembak. Hasan iku kowe ora kok. Kok tak kali nyusul ya? Nggih. Kono aja dhisik wae. Kemudian Bu. Yo hati-hati ya. Nggih. Ya, sampai Gumonakin itu gini Hasan. Salah. Bocah saiki iki kon ewang-ewang wong tuwa ora gelem. Nek jam 2 bengi kancane telepon. Siap bos. Iki tunggal dene. Bolong kok ngendi-ngendi. Bocor keliling. Kudu menang. Lah ketekan kuncung iki. Kancane kambil tekan tet. Wis ora bakal gelem dijak nanti-nanti iki. Alah. Kucung Hasan. Mbok dodolan karo kancane mau. Nek dolanan HP terus ki matane kok merebet. Alah. Kono bangane HP bae nyusul kancane dolan mau kono. Iki pindah wae yo, oke berisik tenan e. Alah. Langit.
dilakonake nek cacah iki. Iki nyocok kayane wong sak omah iki bolong nang kene. Kula nuwun Pak Jo. Kula nuwun. Kula nuwun. Pak Jo ya. Nuwun. Kula padhasane nggih. Nggih. Ditanggoni. Lah gambar saiki kok do aneh-aneh. Sopo iki mabur-mabur iki lah. Yo lah. Lah malah bayu-bayu iki to iki lah. Betul tenan gambar saiki. Lagi yo, Pak. Bayu-bayu RT. RT. Parne. Parne Jo, belok ke. Iya, Pak Jo. Iki kira ngadiman kae udah ndi. Lah iki lah. Payu-payu lha iki lah. Ngadiman iki. Delok sik. Ya yo kok Pak Tejo. Ah, persis. Wah yo kan ini ngadiman. Iki editan. Iki jenenge AI. AI. Oh, jaman saiki kuwi editan kuwi ora ning foto. Ini persis tenan Pak Tejo. Oh, ini dirangkul ngadiman. Kuwi dirangkul karane. Kuwi ngadiman dengan pangadiman ranyak lah. Kayaknya kan aku adu jagung ya. Gedut ya. Potong biyen gaman ketarane Pak Adiman iki ono ketarane. Opo Pak Tejo? Dimatke saka brengose. Oh, nek Pak Adiman iki mekru. Ora Pak Adiman iki. Oh, iki editan. Yo AI mau. AI. Saiki editan ki ora ning foto niki. Are nek iki Kang Pardan iki. Alah yo. Kayu-kayu galengan. Diramoke ngasih rampung. Lah oh Kang Pardan persis iki. Kang Pardan kok salto ya boyo ora kuat. Iki AI iki mau. AI. Saiki kudu iso milih berita sing bener karo sing ora. Nah iki Kok lesake gaya ngene iki Pak ART. ora repot ta Bu Tejo. Putihan iki. Mau ya. Ini ki atas ibadi menapa ta Pak RT? Aku ora diutang lho aku. Jadi ngene Pak Tejo, wingi aku didhawuhi rapat nang kelurahan. Nah, reh dene mrengeti 17 Agustus kuwi jenenganke oleh sembako. Lagi sembako. Nah, iku kupon mangke. Kupon. Heeh. Krungu pinten kilo niku, Pak? 80 kilo. 80 kilo iso katamen 3 dina. Wah, iya. Aku tidak. Kok gak meneh oleh tenan. Oleh iki setane kupone. Teles kupone. Iki nganti ijo. Wah, iki Nah, monggo. Beton niku. Oh, tenan, Pak. Ampun kesupen beto KTP mangke nek tenggale. Nggih. Dinane niku Senin Wage. Alah. Piye Bune? Tenan wage, Pak. Senin Wage Pak Tejo. Pak Tejo. Oleh beras 80 kilo jajal. Aku dune iki mau ono Pak Lurah men krungu. Pak Lurah ki embo kok. Nek mbok iki tenan ngono lho. Tenan iki 80 kilo. Senin Wage jenengan, mak nek pamane jenengan mboten saged diwakili bisnis to. Iki ora masalah senene, Pak RT. Ini masalah iki wagene kuwi. Ya aku ora mbah gemborek yo. Balik wagian to. Olah jenengan to wagian kok. Iya. Apa tak titip nek wagian Titip apa? gaman kuwi omahe do nganu apa tol bundu betul. Heeh. Dari Kang Pardane ono tukang Alah, pajak. dipercaya Kang Pardan. Aku apa Bu ngekrai? Apa jenenge? Ngekir. Ngekir. Ngekir.
Gorok sedina ora landep-landep. Telung dino ya, Bang. Telung dina telung wengi. Landep-landep. Kok iso? Ora ben tapi sing dikekeri sing halus toh. Kayak kleru jenengan sing ana untune mringis ya. Ya kleru toh, Pak. Angkatan iki menyang bangun-bangun nih. Ning kuwi yo iso dibagi ora. Iso make Pak. Udah yo. Yo. Jenengane ora dadi usah. Yo yo. Kakak aku ra iso nyepi, Pak. Ya kepiye? Yo mesake karo istriku tercinta iki nek kon. Alah saiki ku jake karo patik ku akeh kok. Apa yang tak Patus ngakon loro kang ya? Bobo Kang Sugeng. Apa yo sugeng kuat. Ya nek Kang Sugeng ra ya wis biasane toh. Kok 80 kilo 100. Sugeng kali kok. Alah kae mono wis terbukti wis. Wis ngerti. Nah wis apa wae dalan iki terus. Yo matur nuwun iki PRT. Oh nggih. Yo kula tak nyuwun pamit iki. Loh, apa malah cepet-cepet iki pasti. Pamit jangan. Pamit nggih. Oh, nggih, Dok. Iki matur nuwun. Nggih, nggih. Wong kilo muni. Aisyah kok tiblon iki. Yo jajal. Yo balik. Umpin palayung kanggrek. Umpin palayung kanggrek. Penonton. Surapati sendiri siapa ya? Lanjut. ABD 5 dasar. A, B, C, D, E, F, G, H. Terus itu mah bahasa Bro.
Aduh, sampe kamu tetep bongko itu. Sing jalan ora. Sik. Iki udah jalan kok. Nah, Sik. Kita zaman kapan iki? A B C D E F G Kesel tak temenan ya. Yo. H L Dek, yo dolanan apa ngono iki? P Sing seru kok Yo. Sana ya, Pak. Hei, dolanan apa ngono iki? apa tak iki? Ya pengen tak ada kene-kene ra kowe kok aduh dak. Sampai kene kok dolanan iki. Oba, udah jadul ini. Dia dolanan apa iso game ya, Cung? Alah, daripada jualan HP, jualan ngene iki iso bareng-bareng karo kancane. HP iki iso ya, Cung, ra genah wae. HP kuwi saiki iso nggo game. Iso nggo TikTokan. Ra genah wae, buka dhewe, Cung. Aku seneng ya, nang ya kowe. Jare sopo? ora kanca-kanca. Yo, benda jualan dhewe bulan beber. Ya, Cung. Oh, balik dolanan iki opo iki? Ambok eta kok ana dhewe. Ya kok ora tahu kok dhewe kancane. Woi, kacang-kacang kok kacane. Sopo kok ngerti-ngerti kok. Kelingan yen bengi mimpi putejo. Ayo tenang bojoku. Alah-alah. Yo. Iki gedang let ngepek di omah. Di Yo iki tak godhog yo mate. Oh ya wis ora Karo apa-apa. kacang lek golek nang alas teler. Alah. Kok mesem-mesem iki jajane termenung kelingan opo kelingan bon-bonan warung Mbak Sukini apa kelingan aku. Ngono dadak ditakoke. Ayo kan kowe to. Alah. Kita coba terbanter genah awak dhewe kaya mulo kaya ngene iki. Apa sijine disorong. Alah. Ya nalika isih jamane pacaran laku sangut tiplek, laku tekan dosa nemo. Ora tau jenenge muji-muji. Lah saiki wis tuwa kan kaya bungai. Ayo. Tresnaku karo kowe pating celarak. Dadi kakek gengsi. Nek cara bosone saiki kuwi setelan cuek. Ane nek saiki nek sing arep tak tutup-tutupi Bu, untu gari loro. Rambut wis putih. Mbak kakek. Oh nah. Tunggu lho. Gari loro.
rambut wis putih, nek ora tak omongke, kowe kaya disenengi bapak poli kaya iki. Alah, Iya, popo anggar kuat makani. Belas 5 kilo kan 3 dino. bapakku ki senengane. Arep kok beras 5 kilo kanggo rong dina, biyen nalika isih gadis sing ngantri. Kowe melu ngasih nyowok-nyowokke. Ben oleh aku toh. Ben ilang-ilangke. Ayo ning yo jelas sapa to Bos? Ayo aku to. Ya enomku bagusnya kaya Anjasmara. Ora ketan tuane kaya Mandra. Alah, ini ora apa-apa. Arep apa ya mandrake cinta. Wes malah saya belajar. Iki pakai tinjuk iki. Pate Jok, teman-teman. Pate Jok. Ayo, kita balik yuk. Mas, duduk, beda apa? Pate Jok. Mau iki mau ke aku penjenengan mau to. Aliwat lapangane bocah-bocah ke Jok. Sapa sing gelut? Aku sih anake jenengan iki. Kowe gelut kowe. Ora, iki kamu sing kudu dipercaya. Dadi iki Dok, ini Dok. Tak iki mau. Kepiye nduk iki mau? Iku wau hasan kali bentuk aku pulang dolanan sak dolanan kula. Oh, kowe rusak dolanane kanca-kancamu. Ora salah latihan ngapusi. Wampur enggak kok. Kowe rusak aku sih, Mas. Yo kleru ngono kuwi. Kowe iki tak kon dolan ki men srawung karo kancane ora malah crengkreng. Yo mau kae kok. Iku wau pamer HP terus pulang ngomong iki nek HP ku batas saya ning batas iku. Oh. Rusak. Gue san. Mau menendang orang beruntung. Ayo tinggalin rusak. Wes, ngomong. Loh. Tak kandani yo, San. Tak kandani. Bener kandane kancan kuwi. Nek cah cilik kuwi nek dolanan HP kuwi ora apik. Iso marai buduk, iso marai lali wayah, lali ibadah. Nek dadi bocah kuwi wajibe saiki ya sinau. Nek dadi wong pinter, sesuk men iso banggake wong tuamu, banggake keluargamu. Cen bener san. HP kuwi zaman saiki iso golek duit. Ning sok ana wayahe, saiki kowe urung wayahe. Engko urung mulih ya. Adus. Kok bengi ngaji to? Nggih. Kok Hasan sendiri ya? Engko ngaji ra oleh nggo HP. Tak dolen Mbak Kominah. Saiki Mbak Mina kok. Saiki kowe njaluk ngapura karo kanca-kancamu. Ora oleh kaya ngono kuwi san. Arep kepiye wae, kowe pancen anakku. Nek kowe kleru ya ora bakal tak belani. Gek njaluk ngapura karo kancamu. Ngomong bae aku. Ora parah karo kancane. Pakai kowe Bapak. Tak bolone cartaku iki. Yo. Njaluk ngapura. Ikhlas. Jalur ngapura kok ora muni. Wes, terus saiki do mulih adus. Kok diakhiri ya Hasan arep ngaji. Nggih. Matur nuwun ya, Pak. Nggih. Kok ya tak nyuwun pamit Pak Dejok. Ayo. Yo, balik magrib. Kok lari aku, Bapak kok. Wes.